Campur sarina ninggal kawitan kanthi atur sugeng pinaraan sugeng rawuh kang sampun kepareng rawuh sugeng pinaraan kanthi mardikaning penggalih sinambi ngrahapi menapa ingkang dados atur pasugata saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Puryanto kaliyan Ibu Rindayati sakwarga. Kanthi atur ugi matur gunging panuwun ingkang tanpa upami wontene sampun paring kapercayan dumateng kula sarencang saking paguyuban campur sari yoga laras. Dalu punika marak swan wonten dalemipun ingkang kinurmatan Bapak Puryanto lan Ibu Rindayati mapan wonten ing tlatah Desa Damar Wulan Dukuh Dodol Kecamatan Keling Kabupaten Jepara kanthi boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Sowan kula sak kanca boten sanes nderek mangayu bagya anggenipun Bapak Puryanto lan Ibu kagungan kersana ninggih hami sudakrama ingkang putra putri kang kinasih Mbak Yu Anggun Paramita ingkang sampun kadhapan kaliyan Mas M Fatur Rauf niki putri saking panjenenganipun Bapak Untari kaliyan Ibu Asmuah ugi mijil saking tlatah Damar Wulan piyambak. Kanthi menika sagedipun kula sak kanca nderek ndedonga ugi nyadong kawilasaning panjenengan sami kang sampun kepareng rawuh mugi tansah kersa paring pandonga paring idi pandonga dumateng punang temanten kekalih anggenipun nglampahi bebrayan agung dados keluarga ingkang bahagia, keluarga ingkang langgeng, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Monggo enggal kawitan kanthi atur sugeng dalu sugeng pepanggihan kalian yoga laras campur sari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namo Buddhaya, salam rahayu yoga laras. Malaikat dan sugeng dalu sugeng panggihan kalian kula sangat dan campur sari yoga laras. Para tamu undangan kakung Somawono Putri sugeng pinaraan sinambi dan laras lelagon sinarengan juga laras campur sari. Lalu mereka ugi ngaturaken bukti panuwun ingkang saking kanca-kanca Sima Audio Dodok video syuting matur sembah nuwun ugi tambah pinaringan kesuksesan. Iya. Yoga laras hip-hop. Nyadong sekawilesaning Gusti kang murbing jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala tertamtu semonggo kula dherekaken tansah memuja-muji syukur wonten ngarsanipun Gusti kanthi kanugrahan ingkang sampun pinanganken dumateng kula lan panjenengan sami. Wonten ing dalu punika
saged pinanggihan wonten ing adicara ingkang adilugung. Dalu menika gempil kamardikan sedaya para rawuh kakung Sumawana putri saged badhe nepangaken kanca-kanca widodari kang badhe ngaturaken lelagon wujud panglipur wonten ngarsa panjenengan sami. Monggo ingkang sepisanan badhe ngaturaken sowan wonten ngarsa panjenengan sami lumantar Ica Rusmala Diva Andarista. Dari ingkang dalu punika badhe nderek atur panglipur Linda Bobby Sinta Aulia. Saking mriku sampun samapting gati sawigo diri. Monggo enggal kawiwitan adicara campur sari ngedal niku bersama Yoga Laras Campur Sari. Epa Epa. Babar kawijukan atur sanggani para rawuh kakung Sumawana putri. Kanthi lumantari tembang melongopang bukane adicara campur sarinan sinarengan Yoga Laras. Monggo kula dherekaken Sugeng Mirsani saha Sugeng Laras. Yoga Laras epot epot. Ngono ning jono entoredan Pratasena Bandawa Guru Durna ngopati sesuai angin tapi ati kang lening datan mangke kang sinetya wekas kang pupu senolo nadyan kang sinawang suwo ya oh ya oh
songono Kentoretan Pratasena Guru-guruna Ngupati sesuai angin Kanti asik kangening Jatan manggitan sinetyo Bekas kang pupul senolo Nasian kang sinawang suwa Jatan kangening Lampai rosang Bratasena nalika samaana dumugi papan ingkang endah Sulistya Iwarna papan pawiyatan Walakrama Mbak Anggun Paramita kaliyan Mas Fatur Room monggo sesarengan sami-sami makempal dereng nyengkuyung dalu menika Galaras iki lho. Sang
kolaborasi seni campur sari Reok Ponorogo Seterewe iyo ha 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 Matur suwun. Tembang minangka pambukaning atur dalu punika
Nggih kula lan kanca derek suwan ngarsa dalem panjenenganipun Bapak Puryanto lan Ibu Rindiayati